Maka nggih ngurmati Mas Gareng dan Mbak Eka uget-uget. Dados. Sajan serasi ya yen Mas Gareng joget walang kekek nyatane ya kewes luwes tenan. Mung Eka iki lho joget iki kok iso kaya denden sawah malan. Wong lek jenengan ngendikan denden sawah niku pun nek dulur mriki kon pun paham to Mas. Paham pripun? Oh kula ki malah ki biasane bintang tamu kali jenengan niku nuwun sewu. Nuwun sewu teng mriko ngoten lek mlampah ngoten kok. Wah iki Mbak iki, Mbak iki, Mbak iki. Bareng kula ngejak Mbak Eka munggah nuwun sewu lho Mas Cahyo. Pripun? Dagelane nyangking tremos. Wong kok awakmu nyambut gawe nang jenangan iki. Nang jenangan nang wates. Sing ngomong ning Medion sapa? Ya tegese awakmu ki lho dadi dagelan semono lawase dadi sinden kondang. Nyapa? Ambok ya ditambahi dhuwurmu. Lho, iki ngono jenenge wong sing ngirit. Ora sombong jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jare ngendikane Pak Yoyok kae. Hemat pangkal kaya apa? Lah iya to. Lah nek kowe ya, aku ngene iki ndandake seragam. Setengah meter cukup, nggih mlebet awakku cukup. Lah iki dhuwur ngene iki nek arep buntel sok kangelan iki. Sok Kak, lek jenenge sandangan penganggo. Iya. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Heeh, lha piye? Ya patute wong nyawang nuwun sewu lho kados Mas Cahyo Pideksa. Ngoten niku beskape sae, gedhe dhuwur ganteng. Bojone nggih pesinden, garwane ya pesinden. Bukesi ya cantik, ya kewes. Ngeten iki. Ha kaya awakmu. Aku wong loro mlaku karo panjenengan mau apa? Kaya nyangking tremos. Padha kene coba. Aku ditekoki Pak Lurah
Sapa jenenge Munaji? Pak Munaji, heeh. Arek ning ndi to, Kak? Bar tuku wedhus kurban, Pak, aku ngono. Lah bocah kono kok iso den-den sawah kene kaya trema sapa sing ora lara atine? Ya lara atimu awakmu didangu Mbah Lurah jarine ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono aku budal ning pasar jenangan Nuwun Sewu. Nuwun Sewu Mas Gareng badhe tindak pundi arep buang batrang. Oh tegese awake dhewe mlaku-mlaku karo gandengan terus sijine nyangking bathang ngono to. Karepmu ngono to? Iya. Tuas tak kira aku bathange. Aku mboten kok wau penonton ingkang mriko wau nggih sami ngrasani. Pripun Mas Jenengan Ayo? minggah sarimbit cobi manggandengan piyai kalih. Nggih, Nuwun Sewu mlampahipun kula mriko. Alhamdulillah, Nduk, manut Mas Cahyo, Nduk, ya Allah. Terus mlaku alon-alon mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah 1, 2, 3. Ya ampun, sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. Piye? Mas Cahyo. Napa? Iso gaglak kono lho. Lho kok iso serigala. Paling boten gandes luwes. Nyawiji dadi siji ya Nduk ya. Niki wonten laladan wates jenangan Ponorogo. Kebak ing kamulyan penontone kathah, dulure kathah, sedaya guyub kelawan rukun. Menika pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan panjenenganipun beliau Bapak Munaji. Luar biasa saestu Mas Gareng Pak Yoyo. Luar biasa Derek pripun? sekedhik matur, derek bingah, derek mongkok bombong. Atase nganu wates jenangan sudah nan lama 8 tahun lamanya tidak wayangan dalu menika disekseni wayangan setelah sekian lama. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya jenangan wates kene. Kandhani mula kena diomongne Mas nggih. Wong desa mawa cara negara mawa tata. Paribasane nek nang nggonku enek jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Iya. Rena telu kuwi mau. Ning kulon kono enek sing ngarani legenonan ya ana. Legenonan enek kono ya eneng neh ngarani jenenge selonan. Apitan. Ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho apa enek werdine dhewe-dhewe ngono kuwi. Nggih enten kok wong aku ki iso ngomong ya iso njlentrehne. Artine ono enten sing sepisan jenenge sedekah bumi. Oh, sedekah bumi kuwi? Bumi ki tegese bungaing manah tansah migunani. Migunani tumrape masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. Mergo bumi ya ditanduri, dinggoni. Terus enek napa meneh? Sedekah lemah. Lemah kanggone wong sing wis bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah, lemah. Kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. Artine kok iso. Lho kok kandhane aku ki angger lunas ya ngene iki kok. Iya. Luar biasa jan bathok bolu isi ndut kowe. Isi madu. Madune njeglok ning ngisor ndut. Aja ndut. Apa? Iki isine pasir tras. Gone Pak Agus. Lho Pak Agus sing munggane dadi utekku ki isine ki gur pasir tras kok ya. Sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. Sedekah bantala artine? Tegese yen wis kalungsur ban aja kulina tumindak barang sing ngala. Hebat kok. Dadi haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Haji yang baik. Aja kaya nggonmu kae. Piye? Nggonmu kae haji tomat. Haji tomat kuwi budal tobat mulih kumat. Oh enek artine ya. Nek Haji Wahyu kae? Ya Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya wong ki dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumar Bagyo Gareng Semarang. Kuwi anu Wahyu ya. Ora tapi Wahyu nggonku ke mergo sawahe payu terus go munggah gaji dadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu. Tegese haji sawahe wis payu. Enek neh apa ora nggonmu hajine? Ya wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggenku enek. Hajah mutmainah. Nggih. Hajah mutmainah. Mergo pancen wis tobat. Biyen Nuwun Sewu wong wedok sing nuwakal banget. Barang munggah kaji tobat terus mulih ditambahi jeneng ya kuwi hajah mutmainah. Tegesipun napa Mas? Biyen nalika urung hajah kulino
ngemuti barang sing ora genah dadi mlayu-mlayu. Ngumut barang sing ora genah kuwi sing kaya piye ya, Mas? Ya barakane permen. Marai ning untu gak apik ya. Alah nyang untu marai ogak, marai ompong, marai grepes kuwi ya kuwi. Ya kados sedulur jenangan tenggene wates niki nuwun sewu Mas Cahya. Kebaking kamulyan dulur-dulur kula niku nunggal rasa, nunggal tresna bengi iki ngenekne wayangan gelar kelir kanthi dalang Ki Cahya Kuntadi. Alhamdulillah ngendikane Mas Dalang wau wis ora saneka warna perwuwung 100.000. Luar biasa lho, rekor lho niku. Nggih, sak wuwung 100.000. Nggonku tarik 5.000 gemereneng lho Mas. Lah iya. Nggih, wong kula iki ditarik 5.000 gemereneng lho. Nggonku meneh. Apa? Malah nggumun ora tau enek wayangan. Wayangan pisan ora enek sing dodol. Lah terus? Ya wis sepi ngono sing delok hansip loro karo sing Pak Lurah 5 ngono tok. Ya kuwi kudu ditingkatne kaya beliau Pak Munaji kene. Ya luar biasa Mas karukunane bakul-bakul dalan kebak kabeh. Lah kuwi sing jenenge rejeki ora dienggo awake dhewe. Keluarga ageng wates kene nyatane awake dhewe lan Pak Yoyok sak keluarga kene dirawuhne ana kene to. Alhamdulillah. Ketumrapan rejekine keluarga ageng jenengan kene. Ora mung awake dhewe tok sing ketumrapan, para bakul-bakul sing ana kono kae ya ketumrapan rejekine keluarga ageng kene. Muga-muga keluarga ageng kene tansah pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Rejeki ingkang berkah. Amin. Pinaringan sehat. Amin. Lan panjang yuswa. Amin. Sing urung entuk jodoh kaya sing ngomong ya ta. Muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing wis duwe bojo, muga-muga tambah ya Mas. Tambah berkahe. Tambah berkahe kakantenan putra lan putri ingkang soleh lan solehah ngono lho. Ah ibu-ibu langsung nyekaprut kabeh. Wah tambah berkahe ngono. Pamane sing duwe utang, muga-muga sing diutangi ya ndang lali ya. Nek ngono semangat kabeh. Kok iso utang ndang lali malah dikropyok wong pirang-pirang. Lah nek ikhlas ngono lho, tapi yo jenenge nek utang ki kudu ndang nyarutang. Lak yo ngono to. Saling mengingatkan. Betul. Bahu membahu kaya keluarga ageng kene. Keluarga ageng jenengan wates pripun kabare? Pangestunipun lak nggih sae to? Alhamdulillah panjenengan mriksani Mas Gareng kabul saking Pacitan. Sae nggih? Mas Gareng sae napa sae? Sae. Dalem piye? Mangkato dhewe. Lho iki sik anu adicara sak lajenge sik eneki. Apa-apa apik iki? Brobosan. Kok yo kulino awakmu lho. Warep urip ning alam donya kok yo nyedake kancane kok. Paling ora awake dhewe najan jenengku Kabul nuwun sewu lho nggih. Najan jenengku Kabul kula ki asli Pacitan. Leres. Kecamatane Tegalombo niku desane Taunan Baru. Lho, iki nuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Niki sing teng YouTube. Lho. Sing kulino aku ndelok asmane Mas Garangan Pacitan iki. Yo iki apa? Garangan Pacitan. Garangan Grawut nggonmu iku. Kok iso kaya ya jare Pak Yoyok kan nek gendeng Surakarta Surakartan. Nek Sragen Sragenan. Nek Ngayogja Ngayogjan. Lah nek Gareng Garangan luwak. Kok ya sik mau Mas Gareng mau alamate desane pundi? Lho lek kula nggih tetep Pacitan Kecamatan Tegalombo Desa Taunan Baru. Mbok menawi Mas Cahya Kuntadi jangkepipun? Kula Karanganyar, Kecamatan Jaten, Desa Jaten, Sawan kampungipun. Sami kali Mbak Kesi nggih. Sami. Alhamdulillah. Mbak Ika yo ditepangke. Luar biasa Pak Dalang Kondang yo dosen isi Surakarta. Saka Karanganyar Jaten. Wah, jan moncer sansaya. Rungokno dhisik Pacitan Tegalombo Taunan Baru. Mas Cahya Karanganyar Jaten Dalang Kondang dosen isi Surakarta tambah le misuwur moncer asmane luar biasa. Mas Gareng saking Pacitan. Wah, jan hebat nggih. Mbak Eka saka Kabupaten Sragen. Sragen. Men kenal. Nggih. Terus kecamatan saking Sragen Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa
desanipun Baliharjo. Lah dusunipun Mas nika Pacitan panjenengan Jaten. Karanganyar. Kula saking Sragen Sukodono Baliharjo. Pun lah niku. Dusune. Anu. Gitu. Ingkang sami dahar menika. Dusune. Kecamatane ngendi, Nduk? Kecamatan ngendi, Nduk? Saking Sukodono. Heeh, desane Baliharjo. Dusune Jumbleng dadi. Eka. Pak Mas Cahyo lho, Jaten Karanganyar. Aku Tegalombo Pacitan. Awakmu Karanganyar Sukodono, dusune ngendi? Sragen, Sukodono, Baliharjo. Dukuhe jumbleng coba Apa nak? Dukuhe kuwi mau lah kurung krungu lho. Dukuhe apa? Bisi ana lho. Jumbleng. Mas Cahyo kula kok mak teratap ngono to. Lah iya. Dukuh kok kaya nek mburi kono sing ora nek kuncine mau. Lah encen jenenge kuwi nek piyai kene do gemujengi nek kene ya padha berarti. Ya padha to. Wah kowe nek kono mau ya ndelalah ora nek ciduke kok. Lah terus kowe mau njaluk obat karo Pak Munadi? Iya aku njaluk kayak obat karo Pak Munadi. Kayak obat apa? Lah tak obat tabitne. Walah. Gila nih iki kok iso. Niki kata sanget pamundhut Mbak Eka Mas Gareng. Nggih Pak Yoyo. Siap. Ugi wau wonten sing ngersake Mbak Eka supaya ngendang lho niki. Iku wis jelas. Lho diaturake. Nggih. Terus menika saking kawula Haryadi nggih. Nyuwun gending gelo. Salam kagem lingkungan RT 2 RW 2 Krajan Wates berkah barokah. Amin nggih. Pak Dalang nyuwun gending campur sari nggih. Saking kula RT 1 RW 1 Pakel pundi niki Pak? Talun. Pakel Talun nggih. Talun Wates Krajan Kidul dhewe matur nuwun nggih. Terus kagem Mbak Winong, wenduk ki Nduk. Nggih. Mbak Winong yang manis dan imut saya minta gending tambal ban nggih. Saking kula Pak Suwari Semanding Jenangan nggih Ponorogo. Sugeng dalu Mas Cahyo kula nyuwun gending gubuk asmara dibawani Joko Mlarat. Saking kula Misni apa iki Glebot Krajan Kemiri Jenangan. Ayo Kemiri wis wayangan. Nggih salam kagem Pak Lurah Nur nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang, kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagune Sesideman nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih sami-sami. Request lagu Rujak Jeruk dari penggemar wayang kulit di Wates Kidul. Pak Sias. Nah nggih niku pamundhute. Sampun Mas Cahyo. Sampun. Niki ketawisipun nggih Mbak Eka nggih pikantuk welingan utawi niki amplop pem ngingking. Alhamdulillah. Mau kula dipun titipi kalih anu panitia. Pak panitia asmane Pak Jenggot. Nggih, wonten kalih Pak Agus. Nggih, kalih dulur-dulur anu rong dusun kene kabeh. Pak Kepala Sekolah Pak Sus wau nggih titip. Pak Susilo. Nggih menika anu monggo Biung dipun waos. Pripun? Wonten titipan akeh layang. men. Lah nggih mbok anu menawa enten pemundhutan lagon apa pripun? Lah nggih. Lho ki tenanan to iki? Nggih, saestu niku. Estu Pak Cahyo pripun? Dipun waos tunggal-tunggal mboten menapa. Bah iki Sik lek ngono awakmu nembang sik aku tak karo maca lho semene ki ana. Mboten napa-napa Mas niku tanahipun dulur mriki niki supados jenengan waos setunggal boko setunggal. Saking jaba niku pun anu. Jabane tok mawon sampun. Nah niku nggih. Bojo loro atas nama warga masyarakat. Ya, 1. Bojo loro melih. Ya 2. Bojo loro meneh. 3. Iki piye to iki maksude iki? Mboten ngertos. Bojo loro. Nggih, 4. Bojo loro saking warga masyarakat Wates, bojo loro meneh. 5. Yo apa iki? Mbak Win nyuwun lagu Podang Kuning lah rada beda ngene lho ora. Nggih, alhamdulillah. Bojo loro kabeh bojo loro dan lain sebagainya. Wis. Nggih, tepuk tangan untuk lagu Bojo Loro. Eka. Iki ra mung loro malian. Nggih. Gandeng iki layange 10 berarti malah bojone 20 no malian.
Awakmu ya entuk titipan diaturke sisan. Kula nggih, kula waos pindah nggih Mas nggih. Monggo. Nggih, ya Allah, aku iki wis kabeh dulur kene iki dulur kerajaan iki kok ya ngantek sak menembiyane iki. Ning niki rada dangu ni damel anu kok napa niku udarasa. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula dulur-dulur wates jenangan. Sepindah nyuwun gendeng ingkang jumbo kalih kawontenan, ingkang jumbo kalih kahanan, ingkang jumbo kalih dalu menika lakonipun. Ingkang sepindah menika podang kuning, angka kalih menika bojo loro. Pengah melu to kuwi. Kok enek atos itu delok. Nggih. Angka 3 niku nggih nuwun sewu assalamualaikum. Kula nyuwun gendeng ingkang nyemek-nyemek langgam bojo loro. Sik to Mas. Ngopo to iki ya jalukane masyarakat kok. Mosok langgam bojo loro. Langgam kok ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gendeng sing nyemek-nyemek mat-matan pelok barang. Bojo loro. Sudah bojo loro kabeh to Mas. Kula ngumpul to Mas. Nggih. Tasih. Wonten dawuh. Tasih napa telas? Nggih, tesih. Lah niki enten beda iki Mas, beda iki. Niku assalamualaikum. Kula nyuwun gending pelok 6. Kalih pelok barang kalih slendro manyura. Beda iki nek beda. Mau pek barang. Niki lagonipun pamer bojo. Enek panggah bojone panggah melu ae to Mas. Wis nyapa to kok kabeh bojo loro iki yo. Ingkang angka 5 Mas Cahya. Nggih. Niki nggih sami mawon nyuwun lagon pamer bojo. Sing terakhir Mas Cahya. Nggih. Nyuwun lagon melih pamer kok remasaku kok ya kabeh sakmeten pun niki kula setorne teng jenengan. Nggih, dipun pinangkani setunggal kok setunggal. Nggih. Kawontenane nggih mekaten Byung, kula namung ngaturke dumateng panjenengan. Nggih. Cobi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin podang kuning rumiyin. Nggih, podang kuning. Nggih. Awake dhewe wong loro ya. Iya wong loro Nek kowe aja anu. Apa? Aja body shaming nih aku. Ya ora, ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Ya ora to, ya kudune dialem apa piye ngono. Ya aku tak cocokne karo kahanan iki. Kaya kahanan Madangkara bengi iki. Muga digungani kalih dulur wates jenangan Mas Cahya. Ngagemipun menika mawi coklat. Iki coklat terus itu. Apa piye coklat? Dulur wates jenangan niki kalih Madangkara menika cocok dan melekat. Nek Pak Yoyo ngageme biru. Biru niku dulur-dulur wates jenangan muga-muga bisa rukun. Lah nek mbak-mbak pesindan ingkang cantik Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Bu Sukesi Rahayu. Warnane dongker. Mbak Gisel. Ayo warnane dongker. Warnane dongker. Wong ke kudu dong ora kena nyengker. Nyengker ya, Pak? Nyengker ke tugune ndelikne. Ngono lho. Dadine tiyang niku kudune los. Lah, nyoh kono, nyoh kene, nyoh kono, nyoh kene ngoten. Nah, aku ijo nom. Ijo nom. Tegese kowe iki pakanan wedhus domba. Berarti sing mangan kowe, Nyuk. Ya ora to, nek iki kan ya jenenge ijo. Oh, aku ngerti. Kowe, aku ijo nom. Kowe ijo botol. Ngerti aku? Apa? Taran duwemu ya kuwi, tak kencani ijo nom malah kowe gawe kuwi kok. Kak, sepelmu wingi jalukmu biru dongkel kadung lawas eneke gorigi lho. Ya, kok njaluk Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Pak Munaji alhamdulillah. Wilujeng lenggah Pak Munaji. Alhamdulillah wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat, Bapak Dewan, para kadang sutresna sedulur wates jenangan Mbak Eka. Lurah-lurah sak kecamatan jenangan sedaya rawuh wonten lapangan wates jenangan. Luar biasa. Monggo dipun aturaken podang kuning sak bawane Mbak Eka. Nggih. Senadyan wujud temong paksi
Dalem. Kula ngomongne kaya nyangking tremos kula dosa. Ngapa? Jebul kaya tremos swarane mening, Mas. Oh, tenan. Tremos isine banyu anget kok kuwi. Nggih tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek tremos kuwi isine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan aja tak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak siya marang sliramu kok. Iya. Ning kadung kahanan kaya tremos ya tak betah-betah. Panjenengan ki lho aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggep. Wis tak anggep piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe kangmas. Panjenengan ya wis iso dadi suling kangmasku. Panjenengan ya wis dadi kangmasku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe pakde. Panjenengan ya iso dadi pakdeku. Ngomong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak, panjenengan ya iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to. Aku ora duwe ingon-ingon. Panjenengan ki iso dadi anu nglipur marang atiku sing lagi. Ora apa-apa aku dadi ingon-ingonmu. Ora apa-apa aku dadi ingon-ingonmu ora apa-apa. Ngapa to? Kowe ku wayah turu ndang tak gugah wae. Lah piye? Kok kulino aku nek kono ngrutuk ning dhuwur kok ya. Aja to. Kulino. Kowe Kancane kadung dibombong penak-penak joke nang nggon ingon-ingon. iso menghibur hatiku sing lagi susah. Ya iso to kok ya. Halus manis. Halus manis. Iya ya. Bukesi iki tetep gatekke karo aku lho. Ya ya wong budosan lho, Dok. Iya. Padane awake dhewe ya. Ngasine aku ki ya lali. Aja kuwi ngomong-ngomong. Lali Lali ki kok sandangane menungso kok. Iya. Pamane ra entuk lali ya aja dadi menungso. Dadi apa? Dadi ya kirik ngono apa piye kowe? Ah kirek gelem lali kok. Nek samene aja kirik, Deh. Apa? Asu. Asu ya gelem lali lho. Asu gelem lali. Ibu bunga henga. Kok wis kuwi rung-rung? Lah nggih. Urung. Alus Bunga manis. yen umpamane alus manis. Eka, aku kadung doprok kendeken kok lek ngendhok piye? Aja ndoprak. Apa? Karburatormu klengsreh kok. Iki wis didol ning cacah kono kok pisan. Wis digit latu-latu iki Bang. Alus ya. Alus manis nangsa make iki nek pamane aku ngene lak ya kuwi tukon pira ngono lak ya ngono lakumu sing biasa ngono lho kok iso Iki mau aku dadekne kethek saiki adekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Usum korban lho iki. Sing dadekke sapa? Oh ya wis manut. Wasuwe nggon kula Nonano. Iki nyapa? Wis iso bawa. Coba bawa ndang. Goleki. Lambemu ki lho biasa gak iso to. Nek bawa nek goleki. Melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok. Lho lambemu jengat. Lah ya aku madakne, tadane karo swarane kuwi lho. Iya, Ndang. Goleki si podang jana. Lah ya, iki cengkok sabo kali yo ngene iki. Lho kok iso lho? Lho kok jenang ngerti ngerti mak prot ngono terus piye? Biasa lho. Ora apa-apa aku mburi wis go cikrak. Lagi ibu. Bunga henga tiku Anu. nyanding bisa dadi tombo
digandeng Mbak Eka iki kondange uget-uget. Aku ngerti disebut uget-uget pancen joget iki pancen ya unik kaya uget-uget. Leres Mas Cahyo, leres. Coba kaya apa pamerno uget-ugetmu ning kene, mulai bar nembang langsung ae mulih ning Jumbleng. Dadi iki uget-uget ki ngono ya. Asale saka Jumbleng ngono. Masa aku dadi sinden telek kowe iso. Ora, Eka. Tapi nyapa? Kowe ndodok tak sentor. Tapi aku bangga menjadi telek. Lho kok iso? Nun sewu lho. Nggih, napa? Bapak Kapolsek. Iya. Bapak dan Ramil Bapak Lurah sekecamatan Jenangan kene. Iki tak kira mbok pejabat ngendi wae. Ora wani karo telek. Lah kok iso? Tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh. Lah kok iso? Mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek. Upamakno. Wani ngidak telek, sida pincang sikilmu. Elah. Kok iso lho? Lah iya kena telek. Aduh to. Aduh to. Ayo, ya para. Upamane iki telek, tapi dak nek. Oh iya. Ning aku duwe. Apa? Telek apa sing ora mambu? Oh. Ya kabeh telek umume mambu. Ora mungkin. Mambu ya, Pak. Telek garing. Alah salah. Telek pitik. Alah salah. Lho kabeh mambu. Ora. Apa? Lha apa? Telek dipoto. Mbok delok. Reng. Kowe ngerti telek sapi jenenge apa? Ah tretong to, Mas. Telek pitik? Alah ya telek ya lencung. Telek wedhus? Alah intil, Mas. Gampang nggonku ingon-ingonku 6 arep kangge korban blas. Layak kowe jodhmu angel lah pikiranmu telek tok kaya ngono. Awakmu nek cara daharan ngono, Mas? Sego goreng karo maksudnya kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng. Oh, pitik sego goreng no, Mak. Iwak pitik entah kuwi lho. Seneng. Ya emoh. Alah telek. Digoreng? Ngarep. Lah telek. Barang telek digoreng semangat. Pokoke kowe cah loro iki sak rombongan. Iki kok iso awake dhewe iki lho. Jajal kowe mau piye? Iwak pitik entah kowe. Ya emoh, goblok. Alah telek. Haram. Telek. Ndak Telek alah digoreng. Yo gelem. Lah. Ora percaya? Ayo. Reng. Dalam Mas. Sampean ayam goreng doyan. Ya nggih, niku remenan kula tane ayam goreng. Lek ayam entah, empun. gombal lek digoreng. Walah, seneng. Lah. Panganane telek karo gombal rek. Ora gur telek tok. Gumbal barang ya dimplok. Iki Oke, dagelan klop, kondang klop. lho saka Pacitan lho kowe. Ora apa-apa, aku mangan gombal karo telek ora apa-apa. Wong pangananku ya gur kuwi kok ya. Iya, pokoke dagelan loro, pelawak loro, bintang loro ki asine sak paket. Pripun? Siji telek, siji jumbleng, dadi sak nggon dek. Lah iki wau pun kula ngomong tak lebokne nggonmu kok. Tapi telek kuwi sangat berguna, Mas. Kok iso? Keluarga ageng kene tetanemane mesti dirabuk nganggo apa? Organik. Nganggo rabuk telek. Heeh, utawi kotoran hewan. Lah, apuk telek kuwi mau ya berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak kuwi mau saka apa? Saka kotoran hewan saka telek sapi. Iya. Diolah menjadi gas LPG. Betul. Lah kuwi telek. Mongko aku bangga hidup telek. Hidup gombal. Asaku kok ya. Semong ngidek Pak Agus ngundang telek karo gombal. Ya, nggih. Monggo diaturaken podang kuninge, Mbak Eka. Mosok enek telek nyindeni Pak Yoyok ya. Dadi lak yo kono rombongane to. Penting aku gawa gombal kok tak kudungi kan wis bar. Nggih. Monggo diaturaken podang kuning dados. Yuk. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Ini nak anggolek sing tak sayang. Iya. Obeng midarang nggonku goleki. Ora krasa esuk awan
Nyatane jan luar biasa Mbak Eka. Nggih, biasa luar. Iya. Sik tak selani dhisik. Bar iki sampean persiapan ngendang iki lagune Gelo. Oh, mboten. Kula kinten bojo loro. Apa? Mboten. Mboten. Gelo. Nggih. Aku kudu nang bojo loro ae kok. Aku ya iya kok ya. Nggih. Ning gelo kok Mas. Iya. Nggih. Niki enten sing ngersake tambal ban dhisik. Ayo. Nggih. Alhamdulillah. Coba Nduk nong karo ayo bir berdua bir. Ayo kaya apa. Nggih, pamundhut diaturake bar iki Mbak Eka meneh. Nggih. Kowe awake dhewe spesial ya, Nduk ya. Apa? Aku pamer bojo, awakmu Bojo loro. ulah tenane. Piye ta? Oh kuwi siji yang duwe urung to lho. Oh iya ya. Kok wis aku gur bojone loro. Ya omongno to keluarga ageng kene mbok menawa golek mantu sing iso menek kambil. Lah golek mantu. Aku lho. Awakmu kaya tremos ki iso menek kambil. Lah kambil jeglok tak tumpaki iso. Ya malah kaya Lah kan menek kambil ya Pak ya. Ini bolong kabeh iki. Iki Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Cipto. Pak Kasidi iki. Aku apal siji karo Pak De kae. Sama? Dilamin kae. Apal aku. Ukur jeplak ae ora. Iki lho reng enek loro iki lho. Ayo. Nggih, niki Mbak Birgita kali Mbak Wino. Nggih. Yeh, Kak, ngene iki. Aku ngarep. Kawibawan wis kecekel. Heeh, piye? Nuwun sewu. Mbak Birgita. Heeh, terus. Lah enek Mbak Wino. Heeh. Awakmu budal kabeh mesti abyung. Weh, tremos. Ora kok mau enek sing siji mau ora. Rada mendukung aku. Apa? Aku teko nggon bakul-bakul mau ngene. Gentone liwat ngono. Coba kowe ning tengah kono. Mbak, aku dengi krungu ceret-ceret ngono ora gur ngono tok. Sing ngrasani sapa? Sing ngomong sapa? Ceret ngono aku dengi krungu. Ngawur. Asline cepuk blewah. Ngomong. Kowe ning tengah coba diapet Mbak Birgita karo Mbak Ninong. Coba Mbak Birgita nyuwun sewu Mbak Birgita. Ya. Diapet. Oh, diapet. Iki mbok kapakne to, Kak? Lho kowe iki jare Mbak Birgita karo Mbak Winong cantik. Apa ora seneng nek di ngonoke? Ya seneng, Kak. Piye? Tapi ya kudu ku matai dengkule. Ya mbok. Lah kowe dipepet ngono kok rumah saku rada ndredeg-ndredeg. Lho, Kak, aku kancane Kang Lamin kae dadi iso aku gur nyawang tok. Mepet tenan ya bingung. Kowe dipepet kok rumah saku enek muni maktus ngono apa, Mang? Kuwi mau tremosku kecer sithik. Lu ini omong apa? Gue kagak ngerti Nah, omongan kapok lu. we. Iki saka Jakarta iki. Soalnya gue itu anak Jaksel. Jakarta Kidul. Selatan ya ampun. Basa Jawane lek kidul. Layak tadi dienggo-enggoan ada tibo. Tibo itu apa? Tibo itu artinya glundung. Bayo, glundung. Seto, saya perlu tahu harus ngendi to Jaksel nek Bayo iki. Kan Jakarta Kidul. Soalnya Bayo. Oh, mulanya tadi kan ya tiba dienggo-enggoan. Ya, tadi numpak bis. Numpak bis ya, kamu tadi sangu teh gendul ya? Teh gendul. Ucapan untuk warga masyarakat Wates apa Mbak Birgita? Nggih, mugi-mugi sugeng dalu Bapak Ibu. Sehat sedaya nggih. Ya, penontonnya kuwatan Pak tibake sampai tekan kono ya Allah. Pirang-pirang toh? Nggih, Pak. Penontonnya pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Mugi-mugi bibang iki mengke acara teng mriki nggih gilir gemato. Nggih. Nggih, ndrat donga nggih Bapak Ibu, mugi panjenengan sehat sedaya. Amin. Kathah rezekinipun nggih to, ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Gemah ripah loh Jinawi. Ketot tentrem tur kerto raharja. Tumak winah. Terus ono coroko. Toto sawala. Ben lengkap ya, Mas. Pak Winong. Winong. Iya. Ucapan selamat Kalau saya Pak, saya mau doain yang cekak-cekak aja. Iya. Cekak iya Ya, supaya endang-endang. Iya, pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah, malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Wates jenengan. Saya butuh didoain. Nah, Monggo. Dungane apa? Doain, saya kan kemarin toh Pak habis patah hati toh. Dia itu didoain semoga saya ndang itu ngono lho Pak. Amin lho, rasa ado-ado. Iki jomblo iki gareng. Masa ngono
sampean. Yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing meneng. Siapa contohnya? Goreng. Iya. Iki ya jomblo iki. Enggak mau. Kowe iki cuma ndang ngono gorin iki tak pawakane lemu. Iki angel golekane iki. Lemu ngene iki angel golekane. Ndak tapi anu iki koyo opo yo modele. Anu iki lho. Alah kowe nek pamane tahun baru iki kok ning ngarepan disumpet memenak tor. Gampang karo gorin iki. Bahagia. Dan koyo peng janan. Ora kita reh bonsai kok ya Rep ya. Ya. Iya. Menungso mbok padakne bos. Ya iso ngomongan gor karo aku tok. Lek ngundang aku ibu biasane. Ibu Pertiwi. Anu aku teko pondok anu ibu Mimi ngono. Mimi tenan? Tak gawake. Oh, tak gawake banyu tajen ndek iki. Lah terus diombe apa? Terus apa ngono? Ya diombe to, Mas. Mulane saiki mlenture kaya ngene iki lak pergo banyu khusus banyu tajenku to. Ketoke kaki yen ora nyinden nyusoni goren. Astagfirullah. Jaluke susu wedhus Mas, ki nek susu bendera, susu SGM kaya wong umume moh. Mencret. Mencret ki jaluke susu wedhus dicampuri betadin ki senengane. Lah Malah tombo luka kuwi. Yo diaturake malah garapi lambung goreng. rada sakit lambung. Mbak Winong wonten. Tambal ban. Ya, nggih. Maka langsung kemawon dados. Yuk, jadul. Uripe sadalan
tambal apa? Tambal ban. Tukang tambal ban. Oh, ban sepur. Udu. Lah, banmu. Tambal ban ki ya ban sepeda kuwi. Dadine jaman rikala semono durung enek toko-toko sing istimewa kaya saiki wong tambal ban ki mlaku. Ban apa sing medeni? Yo kabeh ban nek mringgis ya bakal medeni to. Enek. Ban sepur ya medeni. Enggak. Ban bis medeni. Sing medeni enek neh. Apa? Banci. Omong banduson. Aku ndek petuk yo girap-girap ngono kok. Anu lho Mbak Eka karo Mas Gareng. Menawi nembang lan ngaturne lelagon wonten laladan wates niku kudu ngati-ati. Mriki niku daerah yang berbudaya. Paguyuban karawitan menika kathah sanget mung gamelanipun nganti petang set. Menika dipun bimbing, dipun bina sinau sareng-sareng kalian Bapak Susilo Budi. Alhamdulillah. Pak Kepala Sekolah. Nggih, Pak Guru. Nggih. Wau sore ya wis tari-tarian. Mula mujudake dadi tetenger ya, Lek. Betul. Anu sepemas. Betul. Keluarga ageng wates jenengan kene, keluarga sing budaya, ora ninggalke marang seni tradisine. Tetep diuri-uri, lestari lan urip ana ing wates kene. Amin amin ya rabbal alamin. Lah men komplit Mbak niki panjenenganipun Bapak Susilo dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Nggih. Monggo jenengan ingkang ngaturi nggih. Bapak Susilo Budi. Pak Susilo Budi monggo jenengan paring dawuh Mbak Eka. Pak Susilo menika mboten ngirangi raos hormat kula dumateng panjenengan katuran jumenengan tindak wonten ing pepanggungan Pak Susilo. Nggih. Dipun sepoti nggih. Nggih, pelok barang maing anu kersanipun sinom pelok barang nggih. Tasih lenggah nggih Pak Susilo nggih. Taksih to Pak Susilo. Monggo ketoprakan Mas. Yo. Srepeke pelok barang. Duduk. Pangapun tendheraken wilujeng dalu mangayu bagya anggenipun sareng-sareng merti desa. Inggih Bapak Susilo. Nggih. Mas Gareng. Wonten dawuh. Dangu mboten pangbian seger waras nggih. Amin ya rabbal alamin Pak Sus. Mbak Ika nembe panggih pinggah menika. Nggih pangestunipun Pak Susilo nggih. Menika bedhaipun anu keranten ingkang sigrak sampun nggih kula ngaturaken ingkang alusan. Sing nom-noman wis diaturi, terus saiki sing sepuh-sepuh. Nggih, Pak. Nggih, sepuh-sepuh. Mangkaken Pak Sus, monggo. Nggih, sak kamat-kamat. Tole Udin iki ya, Tole Udin. Jajal kendangan oleh. Nah, Mas Udin menika adalah alumni Insyaallah Oktober wisuda sarjana seni wonten ing Karawitan Isi Surakarta. Putra daerah dari Wates. Nggih. Lagi skripsi dengi. Aja ora sambung krung ritak le, ora sambung krung ngadegno. Termasuk satu-satunya mahasiswi yang dari mahasiswa yang dari Isi loh Mas, dulur Wates niku. Leres nggih. Aduh, kula wonten kileng wonten wingking kula menika sinden senior cukup kondang nggih. Nggih, leres Pak Sus. Kesi Rahayu. Wah, mboten napa-napa santen mawon nggih. Nggih. Nggih, mangke langsung double setunggal pupuh man Mas nggih. Oh, rangkep nggih. Kersane Duntum Wekdal. Nggih, leres Pak Sus. Nggih. Saged dipun wiwiti? Monggo Bapak. Nggih sugeng laras, Pak Camat, Pak anggota dewan, Pak Lurah sedaya ingkang sami rawuh. Nggih, sawetawis badhe ngaturaken Nggih. sinom pelok barang. Pak Sus sinom pelok barang. Kowe dadi murid iso ngono kuwi. Wah, pelok barang to. Iso. Blas. Sakit. Ora sumbut reng. Oh, bola niku nggih nuwun sewu nggih Pak Sus nggih. Nggih. Jenengan rumiyin kan nggih ngasta wonten sekolah. Nggih. Niki elek-elek biyen aku ya mesti gaweku ngamen karo Pak Sus nggih. Ngamen teng Sortero. Ngoten nggih. Golek berkat bareng. Golek berkat bareng. Nggih, nyuwun pangapunten Mak Cange mboten dedawa kandha menika nggih, sawetawis badhe ngaturaken. Sasana wanci katur Bapak, nggih.
mustikane jagat raya sawung kalih sawung manto sing eling lawan asmata sak solae seorang guru, seorang pendidik. Gugunku siji. Neng latihan nembang ki neng endi? Nek guru ya mesti sinaune ning nggon. Lah niki lho sak bloketan iki lho kanca yoga kabeh mlumpuk niki. Pinten grup Pak mriki, Pak? Mriki sekawan. Lho, kaya ngono kuwi kok Mas Sekawan grup. Mesti saking dalem sudah dipersiapkan materi apa sing bakal diaturke, mesti diparingke karo murid-murid. Makaten to, Pak Sus. Cocok. Contone muridnya Mas Udin iki. Lah kendangane ya hebat. Jos. Mas Udin 08 berapa? Ya. Mesti to, kake mesti to. Menawa aku ya arek mlebu sanggare Pak Sus, melu sinau ben iso kaya Mak. Iya, wingi ngono kancane sing remuk. Ngapa ta? Lho kono genah duwe mbok godhol kok. Endi? Nek Blitar dhewe pikirane. Deng tak balekke mambu tak gowo. Monggo lajengaken Pak Sus. Apa? Alah yen kok tak WA. Monggo Pak Sus nun sewu Pak Sus. Sulistyaru roh prasaja liringing mrabang wandi lakate lan solate Thank you.
Niki mau ke senggane wong Ponorogo ta suara. Cobi dipun wambali sepeda malih. Lah niki. Mbak Suminten Suramanggala Mangsematen atur kawula nyuwun pangapura. Iki jelas senggaan Ponorogo Suminten. Nggih. Teras. Ora kleru ning anu ketoprak ya Mas ya. Suminten kae. Suminten stres. Dan Paksi sangat luar biasa, tepuk tangan kagem Pak Susilo Budi lan Mas Udin. Wah, nggih. Miroso mboten angger sinden saged pelok barang ngeten niku Pak. Jenengan wah luar biasa elok sanget. Punten kinamu saged derek urun. Betaipun menika minangkani para kadang ingkang sak mangke manggen wonten luar negeri. Oh ngaten. Nggih. Menika donatur saking keluarga kathah. Nggih. Lajeng nyuwun Pak Sus mengke sepados minggah panggung nggih. Wah, nggih nyatane ya sembodo temen namung nuruti pikajengipun kadang-kadang ingkang mengais rezeki di luar negeri. Siap. Nggih, nyuwun pangapunten, monggo salajengipun kalajeng. Nggih. matur nuwun Pak Sus. Ora gur keluarga ageng wates kene. Sing mriksani keluarga ageng wates kene ning luar negeri yo akeh bae. Luar negeri termasuk mirsani ya donatur. Iya, Terus saged monitor lumantar streaming. Kuntadi channel. Nggih. Mumpung menika larasi tasik pelok barang, gandeng menika dalam rangka bersih desa, ngaturaken lelagon bersih desa. Ugi saking Pak Lurah wau ngersakaken lagon gugur gunung ugi. Gugur gunung. Nggih. Saged mangke dipun medley sekali bersih desa, yang kedua adalah gugur gunung. Mekaten. Untuk mendoakan warga masyarakat wonten ing wates mriki semoga tetap kompak, kondusif dan guyub rukun. Amin. Monggo dipun aturaken bersih desa rumiyin ya. Pur gugur gunung Mas. Monggo Bapak Kades munaji pamundhut panjenengan gugur gunung. Sayur
Ugi kula aturaken dumateng paguyuban karawitan ingkang dipun wadahi wonten ing Pakoso Laras ing Desa Wates Jenangan Ponorogo niki wau. Nggih. Mbak Eka ngantos gara-gara ta, Mbak? Nggih. Wah, siap.